teloh diselametne wong-wong yo ngalah. Iya mak, wis mak gadisku kelas 1 SD. Oh, tapi tetep bojomu jek apian to. Perhatian ae mak lho, piye to? Wis setengah iso maca wong lho. Nganu, tapi ra pegatan to, Ton. Maksudku ngono bendina jek iso ngiclik ngono. Lek ndek bojo kan sak wayah-wayah iso ngentup, iso ngentup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat Budiono. Mama jare. Mama. Waalaikumsalam papa selamat. Mosok papa selamat jan ndak pantes belas mosok papa selamat. Ya wis ngono kuwi lah, Mak. Sak-sake lek ngentup. Pae enak ya Tom ya lek pasangan. Sak-sake lek ngentup kapan-kapan apa dengah-dengah jam piro cemawis. Sainem ya aro. Mesakne tapi enek sing urung aku lek pladu-pladu ngene wis ngomong lho. Cah hati-hati lho mesti njaluk nganu lho aku ngono. Adikku tak penging ora sah aku ngono. Adikku mek siji. Ora sah pladu-pladu tak kei duit tuku nang pasar aku. Papah pinjaman. Papi pinjaman jere. Papa. Lah. Pak Karyo. Jan lucu wong-wong iki. Iya, Bu, mau mama saiki, Bu. Papa selamat iki piye to, Pak? Papa selamat iki piye to? Dancuk we, Pak. Dancuk papa iki, Papa iki terus dancuk jaran. Dan jancuk jaran. Wis angel pap salam iki. Lah iya lho nyeluk aku mama iki. Priya tak celuk papa. Priya dipanggil papa. Papa gedang. Avan iki aja ngono, papa selamat. Terus papa selamat dancu kok. Ya. Papa selamat dancu. Kayak iki lho keuangane Indonesia jebles. Karena apa dolar nang luar negeri dhuwur kan. Jadi Indonesia ekonomi ini tenger iki alhasil Indonesia opo-opo susah opo-opo larang. Bener enggak cah? Opo-opo larang opo-opo susah wis salah karena opo dolare dhuwur. Lempoh 6 mari cek kowe. Gedange gowo di gedangmu Avan. Iya, Avan Wafa paling gedangmu. Lempoh 6 mari ngitik we, mari kentau we. Dancuk telo gorengi. Ngono kok arep ngejak kentau aku, ra sudi aku. Lah we penggayamu ngentap-ngentup ngalor ngidul ider ondol-ondol. Jare are turu mak. Oh iya. Arepe turu. Diuwisi ya disambung sesuk-sesuk meneh ya cah ya. Ya wis ngono ae cah. Disambung sesuk-sesuk maneh ya. Saiki istirahat di Hongkong jam 12 malam. Di Hongkong jam 12 malam disambung sesuk maneh. Ya, papa selamat aja lali ya. Di-subscribe sainem di jempol aja lali jempol. Tony kabeh telo goreng, telo godhog, Avan, Pak Karyo, terus pokoknya semuanya sing enggak komen, enggak typing. Semoga sehat selalu, banyak rezeki ini, panjang umure ya. Oh iya Baimin getaran gempa Cina yu di situ gak ono. Getaran susu kuene. Sehat selalu, sukses, tetap semangat, makaryo, cuk males, jangan melanggar hukum. Adewe wong cilik. Hiburannya wong cilik, iya ngene iki ngobrol bareng. Dadah be, semoga Tuhan berkati kalian ya.